Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kita niki sering mirengaken ngaos-ngaos mriku. Tempat ibadah niku lek tebih tiyange melampah hitungane ganjarane kathah ngoten nggih. Nggih niku leres. Tapi lek didamel-damel tempate cedhek, didamel rekayasa cek katok ado sampai mlaku-mlaku sing mboten enten kekarepane sing yok napa kendhae Allah, nggih niku mboten saged dikatakan asal ganjaran kathah. Ngoten krana digawe-gawe wong dicangkak kira-kira 10 menit tutuk akhirnya sampai direkayasa sampai setengah jam. Mokok menika mboten saged dikatakan asal ganjaran kathah. Lah sing dianggep dateng guru-guru kita sedanten menika ngaos tempat ibadah ingkang tebih terhitung ganjarane kathah niku setiap langkah keluar dari rumah ingin ibadah datang masjid ngoten mawon umum kalian bersolawat melampah niku wau sampai ten undak-undakane masjid menika lah niku terhitung ganjare oleh akeh niki mung umum mung syariat mawon Mas Faid. Jadi metu teko omah kita bersolawat, kita baca apa yang kita bisa sampai pada tujuan tempat ibadah. Moko dateng Allah niku nggih dinilai kathah ganjarane. Lah niki kanggo singen. Lah sakniki yo napa kalian sepeda motoran? Nggih tetep hitungane medale dugi griya senajan numpak sepeda motor nggih niku wau nggih tetep bersolawat, berzikir, bertasbih sampai dan ngajenge undak-undakan masjid meriku. Lah ganjarane piro nggih kula mboten ngertos. Lah niku kan kehendake Allah. Sesungguhnya dapat berapa atau diterimakah tidakkah itu kehendak Allah. Kita sekedar melaksanakan hukum yang disyariatkan oleh Allah. Nggih umum-umum mawon. Nggih napa malih Mas Wahid? Pun jelas. Nggih cukup pun alhamdulillah rabbil alamin.